Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah kelas loro. Piye kabare? Muga-muga kudu sehat kabeh nggih. Kudu semangat njagi kesehatan, ibadah, sinau lan lakoni perbuatan sing apik. Ketemu maneh ing pawulangan basa Jawa bareng Ustazah Rizqi. Nah, bocah-bocah, sadurunge sinau, ayo kita wiwiti kanthi wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga Allah luwahi gampang anggone kita sinau. Bocah-bocah, pawulangan kang bakal kita sinami ing dina iki yaiku wulangan 6 babakan identifikasi ukara nyuwun pangapura lan ukara kang gambarake urip rukun sajerone teks pacelaton. Kabeh wong mesti tau nindakake kalebutan. Disengaja utawa ora disengaja. Ana ing pasrawungan, kita kerap nindakake kaluputan. Saben nindakake luput, luwih becik kita nyuwun pangapura. Nindakake luput lan nyuwun pangapura iku iso mujudake urip kang rukun sajroning masyarakat. Nah, bocah-bocah, coba gatekake teks pacelaton antarane Bima lan Bambang iki nggih. Mancing ing Blumbang. Sore iki, Bima lan Bambang janjian arep mancing bebarengan ing Blumbang cedhak omahe. Sakwise ganti penganggolan mangan, Bima agi-agi nyiapake ubar rampe kanggo mancing. Sakwise kabeh siap, wis ganti penganggo, mari salat lan mangan, Bima enggal-enggal tumuju Blumbang kang ora adoh saka omahe. Nanging prayata Bambang durung teko. Bima, "Lho, wis siah mene, Bambang kok durung teko?" Bambang, "Pangapurane, Bim, tekaku telat. Amarga dikongkon ngrewangi korah-korah karo emak." "Ya Mbang, ora dadi apa. Kora-korae wis mari apa durung?" Mbang, "Alhamdulillah wis mari. Ayo saiki enggal mancing, selak kewengen." Bima, "Ya Mbang, aku njaluk ngapura. Amarga wis cubri. Dak kira awakmu ora netepi janji." Bambang, "Ora Bim, kangguku janji iku utang. Kang kudu dak tepati." Bocah loro padha mancing bebarengan. Nganti ora krasa pranyata srengenge wis meh angsul. Nah, bocah-bocah ing pacelaton mau ngandhut ukara nyuwun pangapura. Coba kita sareng-sareng ngidentifikasi ukara nyuwun pangapura sajroning teks pacelaton mancing ing Blumbang. Bocah-bocah, ing teks pacelaton sing gambarake ukara nyuwun pangapura yaiku pangapurane Bim tekaku telat amarga dikongkon ngrewangi korah-korah karo emak. Ukara kasebut nerangake manawa Bambang nyuwun pangapura marang Bima amarga telat anggone teka ing Blumbang panggonan mancing. Ukara nyuwun pangapura sing kapindho yaiku, "Iya Mbang, aku ya nyuwun pangapura." Ukara kasebut nerangake manawa Bima uga nyuwun pangapura amarga wis cubriya. Dikira Bambang ora netepi janji. Nah, bocah-bocah mesti tahu ya nindakake lelebutan. Nah, coba piye ukara nyuwun pangapurane nalika duwe kaluputan marang liyane. Tuladane, umpamane kaluputane nalika aku telat mlebu sekolah. Ayo, piye ukara nyuwun pangapurane? Nggih, leres. Yaiku
Bu, kula nyuwun pangapunten amargi telat mlebet sekolah. Coba gatekna tulodo kapindo. Kaluputane yaiku aku lali mbalekke bukune kancaku sing tak sileh. Kira-kira ukara nyuwun pangapurane kepriye? Iya, aku nyuwun sepuro ya Hima, bukumu sing tak sileh keri ing omah. Gatekna tulodo sing katelu, yaiku apa? Aku ora sengaja ngrusak dolanane adikku. Kira-kira ukara nyuwun pangapurane kepriye? Nggih, Laras. Iku Dik, aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja ngrusak dolananmu. Nah, miturut ukara nyuwun pangapunten, nyuwun pangapura, njaluk sepura, kaya pau. Iku panggonane apa bedane? Yaiku nyuwun pangapunten. Kanggone yaiku marang wong kang luwih tuwa utawa sadrajat. Menawa njaluk sepura lan nyuwun pangapura, panggonane yaiku marang wong kang luwih enom utawa marang wong kang sadrajat. Nah, bocah-bocah wis bisa nggih bedakake panggonane nyuwun pangapunten, nyuwun pangapura lan njaluk sepura. Nah, saiki ing pacangan mancing ing blumbung, blumbang mau uga ana ukara kang gambarake urip rukun sajroning teks pacangan mau. Nah, coba kita bebarengan identifikasi ukara kasebut. Ukara kang gambarake urip rukun sajrone teks pacelaton mancing ing blumbang. Kapisan yaiku iya mbang, ora dadi apa? Kora-korae wis mari apa durung? Nah, ukara kasebut nerangake menawa Bima maringi pangapura marang Bambang nalika Bambang tekane telat. Ukara sing kapindho yaiku ora Bim, kanggoku janji iku utang kang kudu dak tepati. Nah, ukara kasebut nerangake menawa Bambang ngendika manawa janji kudu ditepati. Bocah-bocah, sakwise kita mangerteni ukara nyuwun pangapura lan ukara kang gambarake urip rukun sajroning teks pacelaton mancing ing blumbang. Sabanjure kita sinau babakan nyeritakake kanthi lisan isi teks pacelaton mancing ing blumbang. Nah, nyeritakake isine teks utawa wacan kanthi lisan ing ngarep kelas luweh bucike diringkes dhisik supaya gampang anggone kita nyeritakake. Nah, iki tulodo isine utawa ringkesan teks pacelaton mancing ing blumbang. Piye bocah-bocah, wis mangerteni nggih babakan ukara nyuwun pangapura lan ukara kang gambarake urip rukun sajroning teks pacelaton? Supaya bocah-bocah luwih mangerteni, ayo dicoba nulis utawa nglakokake kagiyatan nyuwun pangapura nalika ninggalake kaluputan. Bocah-bocah, nganti kene nggih anggone kita sinau. Muga-muga apa kang kita sinau iki duweni manfaat kanggo kita kabeh. Nah, bocah-bocah tetap sregep sinau, ibadah dan jaga kesehatan ing omah yo. Ustazah nyuwun pangapura menawa ana kesalahan. Ustazah pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.